Haddad. Haddad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ghfirli wa liwalidayya amin. Hadiyatan minna ila arwahi masyayikhina wa li muallimina wa li murabbi ruhina wa liman ajazana wa li mursyidina wa li ulamaina wa li muassis wal masyayikh nahdlatil ulama ajma'in wa li awliya tis'ati wa li sama ajma'in khususan ila ruhi sultanil awliya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu wa usun ila ruhi musannif muallif kitab Al-Mabadil Fiqhiyah Madhab Syafi'i Al-Imam Al-Syekh Al-Alim Al-Faqih Al-Alamah Umar bin Abdul Jabbar Asy-Syafi'i Al-Makki rahimahullah wa ila arwahi masyayikhina fil mahad Tebu Ireng Jombang ajma'in wa ila arwahi masyayikhina fil mahad Darul Ulum Rejoso Peterongan Jombang ajma'in wa jami'i usulihim wa furu'ihim wa aswajihim wa dzurriyyatihim wa ahli silsilatihim wa muridihim wa muhibbihim wa jam'iyyatihim wal akhidina minhum radhiyallahu anhum lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya amin. Thumma ila abaina wa ummahatina wa jaddatina wa jaddatina wa ila ruhi man fataha hadhil qaryah wa man aqamaha wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal anwat khususan ila arwahi ahli kubur man hadara fi hadzal majlis ghafarahumullah lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya amin. Bi barakati majelis ilmi mugi-mugi kita lan keluarga kita sedaya diparingi sehat wal afiat lahir batin, kathah lan barokah rezekine, selamat dunya akhirat lan boten wonten alangan gangguan menapa-menapa biidnillahi wa ridallah lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Ingkang kawula hormati Para bapak, para ibu jamaah pengajian rutin kitab Mabadiul Fiqhiyah, mugi-mugi khususipun dumateng kang hadir fi hadal majelis dan umumnya yang mendengar atau menonton via online, mudah-mudahan mendapatkan barokah, manfaat, maslahah, wa ni'mat, wassalamah, wassa'adah, wasyafa'ah fid dini wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Monggo diniati ngaji golek ilmu lillahi ta'ala. Para bapak, para ibu ingkang kula hormati, tasih bahas tentang sunnah-sunnah wudu, halaman 13 nggih. Halaman 13. Bismillahirrahmanirrahim. Kam sunanul wudu'i sunanuhu katsiratun minha. Yang pertama at-tasmiyatu sampun, yang kedua wa ghuslul kaffaini qabla idkhalihimal ina sampun, ingkang nomor 3 wasiwaku bersiwak. Para bapak, para ibu ingkang kula hormati, bersiwak niki sudah mulai jarang, nggih. Mulai jarang, sing akeh sikat gigi, nggih. Sing akeh sikat gigi. Tapi nanti saya jelaskan apakah sama fungsi keutamaan dan pahala ya kalau sikat gigi ya dengan siwak, apakah sama ataukah tidak berpahala maka sikat gigi. Sikat gigi niku produk modern nggih. Niku abad 19 sampun wonten sikat gigi. Sehingga hukum-hukum niki kedah berubah. Yang dulu enggak mengenal istilah sikat gigi, sikat untu atau pasta gigi, maka hukumnya bagaimana ketika orang tidak bersiwak tapi mengganti dengan sikat atau dengan pasta gigi? Dan apakah siwak itu harus kayu yang kita beli di Arab? Sekarang banyak di Ampel nggih. Malik Ibrahim kathah, toko Mejono nggih wonten, di mana Giri nggih kathah, saiki kathah. Sampai lek haji umroh gak usah tuku akeh-akeh nang Mekah Madinah. Ten mriki kathah. Soalnya siwak ini pasti kok kono, Pak. Mriki mboten wonten. Saking Tanzania, saking India, saking Pakistan, nggih wonten. Saking Afrika, Nigeria, ten Jawa mboten wonten. Jadi lek tuku siwak nang kene iku produke wong Arab digawa mriki. Para hadirin rahimakumullah, nggih. Siwak niku tetap sampai kapan pun menjadi amalan sunnah ya liittiba'ir rasul, yaitu kita meniru dari perbuatan Kanjeng Nabi. Bahkan ada riwayat ketika Kanjeng Nabi mau wafat di pangkuan Ibu Aisyah radhiyallahu anha. Ibu Aisyah niki wafat tahun 678 Masehi di Baqi Madinah. Niku ketika mau wafat, Kanjeng Nabi melihat ada keponakannya Abul Fadl ya Ibnu Abbas itu membawa siwak. Kemudian diminta oleh Kanjeng Nabi, kemudian Ibu Aisyah mensiwakkan Kanjeng Nabi sebelum wafat. Mengapa demikian? Sebab ternyata amaliyah siwak atau fi'aliyah siwak itu sangat digemari oleh Kanjeng Nabi. Nggih. Tapi nanti saya cerita, apakah siwak ini hanya ada zaman Kanjeng Nabi atau sudah ada sebelum zaman Kanjeng Nabi? Sebab nanti kita akan perjelas salah satu budaya yang diadopsi, yang diteruskan oleh Kanjeng Nabi adalah bersiwak dan alat-alat siwak. Niki cek gak kaget nggih. Nah, Kanjeng Nabi dawuh saking utamanya siwak niku dawuh. Niki riwayat sahabat Abu Hurairah radhiyallahu an sing wafat tahun 678 Masehi di Baqi Madinah. Hadis riwayat kathah, riwayat Imam An-Nasai rahimahullah sing wafat tahun 915 Masehi di Mekah, niku makame antara Sofa dan Marwah kependem. Kemudian riwayat Imam Ahmad rahimahullah yang wafat tahun 855 Masehi di Baghdad, juga riwayat Imam Bukhari rahimahullah yang wafat tahun 870 Masehi di Bukhara, Uzbekistan, juga riwayat dari Imam Malik rahimahullah yang wafat tahun 679 Masehi, 796 Masehi di Baqi Madinah. Juga riwayat Imam Al-Mungdzir Asy-Syafi'i rahimahullah yang wafat tahun 1258 Masehi di Kairo, Mesir. Kuwatah termasuk Imam At-Tahawi, termasuk riwayat Imam Ibnu Katsir dan sebagainya. Jadi hadis niki masyhur, Pak. Masyhur. Napa hadisnya? Laula an asyukka ala ummati, seandainya tidak memberatkan umatku, kata Kanjeng Nabi, seandainya tidak memberatkan umatku, la amartuhum, maka saya akan perintahkan mereka apa? Bisyiwaki inda kulli wudu'in, yaitu bersiwak ketika hendak wudu, bersiwak setiap kali wudu. Niki siwak, nggih. Lek siwak cara Jawa boten kayu, gak siwak, gak siwaknya. Apa ya? Gak bolo. Nggih. Gak siwak niki alat nggih, boten bolo-boloan istilah Jawa. Nah, niki termasuk sepakat para ulama bahwa siwak itu memang ada sebagian kecil ulama itu menghukumi wajib. Sebab itu siwak itu kata mereka tidak pernah ditinggalno Kanjeng Nabi. Tidak pernah. Maka mereka mengatakan, ada yang mengatakan hukumnya wajib. Tetapi jumhur ulama baik dari mazhab Hanafi, mazhab Maliki, mazhab Syafi'i, mazhab Hambali, ya, juga mazhab Al-Auza'i, mazhab Al-Laisi dan sebagainya itu sepakat bahwa bersiwak hukumnya sunnah. Termasuk yang kita ikuti mazhab Syafi'i, termasuk dari hukum yang dihasilkan Nahdlatul Ulama niku siwak hukumnya sunnah, nggih, hukumnya sunnah. Lho, aku biasa siwakan nih kayak wajib, monggo. Sesuatu yang sunnah kemudian sampean wajibkan untuk diri sama sendiri tidak apa-apa sebagai bentuk keistiqomahan. Tapi sesuatu yang sunnah jangan diwajibkan sampai ono istilah keblinger, Pak, dan YouTube niku ono sunnah wajib. Pernah dengar? Dan niki bid'ah niki, mboten wonten, nggih. Hati-hati ketika menerang keterangan yang enggak jelas begitu, nggih. Hati-hati, mosok sunnah wajib. Berarti barang-barang sunnah mereka wajibkan untuk umum. Tetapi di dalam mazhab Syafi'i, barang-barang sunnah kita untuk diri kita sendiri boleh kita sendiri ya mewajibkan. Contoh tahajud sunnah. Saking senengnya sampean tahajud tiap malam, maka salah Allah sampean ngomong awak dhewe, iki aku kudu tahajud bengi, wajib kudu. Ah, mboten napa-napa kanggo awake dhewe. Paham nggih? Nggak boleh sesuatu yang sunnah, Pak, itu diwajib-wajibkan seolah-olah, nyuwun sewu, orang yang tidak melakukan sunnah itu bukan termasuk ahli surga. Coba sampean hitung, kalau sering ngomong tentang forum-forum ngaji niku, cuma kami hitung mulai tangi turu, turu, mangan, kemudian setiap hari sampean hitung berapa sunnah sampean lakukan setiap hari niku. Paham nggih? Berapa sunnah sampean lakukan? Kok diarani apa bukan ahli sunnah. Salah kaprah, hati-hati niki. Contoh sampean sadurunge turu maca donga sunnah. Sadurunge turu maca Al-Waqiah, Al-Mulk, As-Sajadah, Ad-Dukhan, Yasin. Gak turu-turu sampean. Kakean sunnah. Nah, niki durung duhae, durung wirite nggih, kata sunnah. Ojo kuatir, ojo minder dikatakan, eh, sampean gak cingkrang, ndak sunnah, mlebu neraka. Ngoten nggih. Nanti mboten usah napa minder. Karena kita tiap hari juga berusaha untuk melakukan banyak sunnah. Pun. Nah, Nabi niki tiap hari niku selalu melakukan siwak, Pak. Nggih. Cuma di antara di antara ulama fikih niku berbeda pendapat, nggih, tentang cakupan sebab dari hukum siwak. Ana sing ngarani ulama niku hukume sunnah, jumhur. Ana sing ngarani hukume wajib. Nggih, hukume wajib. Contoh ngeten, hukum wajib. Jare dokter, yang umpama nggih, jare dokter sampeyan iki lek waras kudu gawe siwak. Jare dokter, maka itu menjadi wajib atau menjadi mubah. Atau menjadi makruh. Napa makruh hukumnya? Contoh, di dalam mazhab Syafi'i dan mazhab Hambali itu ketika siwakan atau sikat gigi di atas zawal ya, awal sholat duhur sampai sore, sampai sikatan siwakan makruh, mazhab Syafi'i dan mazhab Hambali. Mazhab Maliki, mazhab Hanafi, no way, pas sikatan bagas sampai sore gak apa-apa, sing penting gak mlebu tenggorokan. Ngoten nggih. Nah, kemudian empat mazhab niki beda pendapat, Pak. Yang jelas sepakat bahwa siwakan niku hukumnya sunnah sebelum wudhu. Cuma ulama itu beda pendapat di mana letak sunnahnya si siwakan di dalam wudhu. Paham nggih? Kalau baleni, siwak niki jumhur ulama mengatakan di dalam wudhu hukumnya sunnah. Tetapi para ulama berbeda pendapat di mana letaknya sunnah ketika bersiwak di dalam wudhu, kapan? Apa sak durunge, apa sak marine, apa macam-macam, nanti saya jelaskan nggih. Niki biar paham. Jadi lek ana wong misale kate wudu siwakan nggih, niku sampean tau ngaji, oh, melakukan sunnah. Tapi ojo suwe suwe. Mosok siwakan saged suwe sampai kelotak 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 kelotak. Makanya siwak niku ojo sampai tumpul, Pak. Dikei rampo di apa jenenge? Nah, pecah-pecah. Ojo utuh. Lek utuh sampean muni pasti kok klotak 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 ngoten. Iki sikatan mangan balung. Pun nggih. Nah, mazhab jumhur ulama ngaten, jumhur ulama niku mengatakan kapan waktunya bersiwak dalam wudu itu bersamaan dengan madmadah, berkumur-kumur. Niki termasuk pendapat dari mazhab Hanafi dan pendapat dari sebagian mazhab Hambali. Jadi sampean mari cuci tangan sunnah nggih. Kemudian apa? Menghirup air dalam hidung ya. Kemudian berkumur kumur. Saat itulah letak sunnah bersiwak. Ini pendapat yang pertama. Pendapat yang kedua ya, itu dilakukan sebelum wudhu sama sekali ya, sebelum wudhu sama sekali. Pendapat yang ketiga itu adalah pendapat kita dari mazhab Syafi'i. Napa pendapat mazhab Syafi'i? Dilakukan saat setelah cuci sunnah, cuci kedua telapak tangan sebelum berkumur. Paham nggih? Niki mazhab Syafi'i. Jumhur nggih, jumhur di dalam mazhab Syafi'i. Niki dijelaskan oleh berbagai kitab para ulama Syafi'i, termasuk wonten keterangan letak sunnah siwak dalam wudhu ketika sebelum sunnah cuci kedua telapak tangan ya, sesudah mencuci dua telapak tangan sebelum berkumur kumur. Niki sunnah di dalam jumhur mazhab Syafi'i, termasuk dalam keterangan kitab Hasyiah Asy-Syarwani ya. Niku Imam Syarwani rahimahullah sing wafat tahun 1814 Masehi, dalam kitab beliau Hasyiah Asy-Syarwani ala Tuhfatul Muhtaj nggih, karangannya Imam Al-Haitami rahimahullah sing wafat tahun 1506 Masehi di Ma'la Mekah. Al-Haitami niku sunnah ketika wudhu, ketika siwak diantara setelah mencuci dua telapak tangan sebelum berkumur kumur nggih, termasuk pendapat dari Imam Ibnu Hajar Al-Haitami sampun wau, termasuk pendapat dari Imam Ar-Ramli Asy-Syafi'i rahimahullah sing wafat tahun 1596 Masehi di Mesir, dan kitab-kitab yang lain, termasuk pendapat Imam Nawawi dalam kitab Raudut Talibin wa Ubdatul Muftin, termasuk pendapat imam-imam yang lain ya. Pokoknya imam-imam Syafi'i, mazhab Syafi'i, kebanyakan jumhur mengambil pendapat letak siwakan dalam wudhu setelah cuci kedua tangan, telapak tangan, sebelum berkumur kumur. Niku letak siwakan yang sunnah dari mazhab Syafi'i. Tetapi para ulama ini faham. Tidak ada hadis satupun yang menyertakan keterangan di mana sunnah letak siwakan. Cuma Nabi niku mengatakan bahwa siwak itu sunnah ala kulli wudhu'in, setiap kita berwudhu. Nah, inilah beda pendapat, cuma satu hadis ya. Sak hadis niki jadi berbagai pendapat. Niki. Tidak boleh, Pak, ketika satu hadis kita terangkan harus begini, tidak boleh. Logikanya kalau hadis itu benar semua, ya tafsirannya tidak mungkin para ulama mulai sahabat, tabi'in, salafus soleh, khalaf, mutaqaddimin, mutaakhiri, kontemporer gawe kitab-kitab syarah hadis, ribuan syarah hadis, tidak mungkin karena masing-masing berbeda pendapat. Niki logika ngoten, Pak. Nggih. Pun. Nah, kenapa tidak ada keterangan? Maka para ulama mengatakan letak siwakan dalam wudhu itu sifatnya luwes. Artinya kita suruh memilih yang nyaman yang bagaimana. Kalau nyaman sebelum cuci tangan, monggo. Kalau setelah cuci tangan, monggo. Bareng berkumur-kumur nggih, monggo. Bahkan ana ulama yang mengatakan boleh siwakan atau sikat gigi setelah wudhu. Cuma pendapat lemah nih gini. Paham nggih? Kalau baleni ya, sifatnya luas tempat di mana siwakan dalam wudhu nggih. Cuma para ulama memberikan rambu-rambu. Rambu-rambu. Ana sing ngarani sunnah siwakan sebelum melakukan wudhu. Ana sing ngarani siwakan ketika bareng sama kumur-kumur. Dan siwakan ada yang mengatakan dari Mazhab Syafi'i setelah cuci dua telapak tangan sebelum berkumur kumur. Wis nggih, luwes luwes terserah. Tuh, masih yo pendapat sebelum wudhu, pendapat sama dengan berkumur-kumur. Itu juga ada pendapat ulama Syafi'i, juga ada. Tetapi yang jumhur, yang mayoritas global ini dari mazhab Syafi'i mengambil tempat siwak tadi nggih setelah cuci dua telapak tangan sebelum berkumur. Tak balen-balen apal sampean. Nggih, pun paham nggih? Paham nggih? Cuma sayangnya gak tahu siwakan. Sami kali kula ya gak tahu siwakan. Iya. Nggih, kula ya waktu salat takbir ihram siwakan. Keterangaken sebab wong siwakan ana sing ngarane sunnah. Memang ana hadis sing luar biasa. Ketika ada orang mau takbir ihram itu siwakan, ana keutamaan luar biasa. Niku riwayat Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Juga wonten riwayat Ibu Aisyah. Nanti cek penasaran sampean ya. Pelan-pelan nggih. Lah, kemudian ada juga yang mengatakan sebelum wudhu. Niki nggih wonten ten ulama Syafi'i, ulama Hanafi, ulama Maliki wonten. Internal mazhab piyambak niku kadang sering berbeda pendapat. Cuma kita ambil yang jumhur atau mayoritas. Nggih, Don. Nah, para hadirin rahimakumullah. Nggih. Dalam kitab Al-Bayan wa Ta'rif ya, karangannya Syekh Ahmad Yusuf An-Nisfi rahimahullah, itu bahkan ada ulama yang mengatakan hukum siwakan dalam wudhu tidak hanya sunnah biasa, tapi hukumnya sunnah muakkadah, sangat-sangat dianjurkan. Nih kan, sangat dianjurkan. Makanya sampean lihat nang dindi wong gawa tasbih biasa. Tapi jarang wong nang dindi gawa siwak. Kadang-kadang para habaib niku nggih, para kiai niku koyo pulpen nggih. Nggih. Pulpen dekek sak. Niku mboten pulpen tapi siwak. Nggak ngetarani ngoten. Kayak pulpen ya. Mosok siwak di dekek mendukur ngene, mah digedale disekusut dekek sak ketok siwake ya. Ya sing rapi kaya para habaib nggih. Napa? Lah mangke carane nggih. Wonten cara-cara yen pakai nabi terus pundi carane ngoten nggih. Pelan-pelan nek waktu nutun nggih, gak nutun nggih. Ojo mana suwi, Pak. Sikat gigi niku lho nggih ambu, ya. Tapi ambu-ambuke dhewe. Lah, waktu bersiwak kapan? Banyak, tidak hanya sebelum wudhu. Ya, tangi turu betul. Itu disunahkan untuk bersiwak. Tapi guru saya menambahkan, walaupun ya bangun tidur itu sunnah siwakan, tapi ojo langsung siwakan, berkumur-kumur terlebih dahulu. Apa oh, kalau paham gidale sak neker neker. Niki masalahnya, Pak. Duh, langsung nggak apa-apa, menapa-napa ya. Cuma guru saya enak, Pak. Maca kitab, nggih, kemudian ngaji, ya, duwe guru lengkap niki punan. Nggih. Jadi guru saya termasuk niki, nyun sewu, sing dawuh niki ya Rifai Romli Al Mursyid Al Arif Billah, Mursyid Tarekat Qadiriyah Rejoso niku guru kula, kitab Takrib niku dawuh. Le santri, le sunah tangi turu ya aja langsung siwakan, sampe guyu kabeh sak santri niku. Napa gidale sak neker neker. Le iso kemu-kemu dhisik baru siwakan. Ingin niki. Nomor dua nopo? Niki ketika sampai mlebet griya, masuk rumah, dari pulang kerja, dari pasar, dari manapun, niku siwakan. Kenapa siwakan? Sebab niku nggih termasuk amaliyah Kanjeng Nabi. Sebab Ibu Aisyah pernah ditanya oleh sahabat, Ya Ummul Mukminin, kebiasaan Nabi ketika masuk rumah apa?" Ana sing ngomong maca iki, maca iki, maca iki. Dalam hadis yang lain wonten keterangan, ya, Kanjeng Nabi itu sebelum masuk rumah selalu bersiwak. Sebab nopo bersiwak? Sebab siwak niku salah satu fungsinya dibenci oleh setan. Tapi boleh sing siwak setan iku dhewe. Repot nggih. Niki. Nomor tiga napa? Masuk masjid, nggih. Masuk masjid siwak, nggih. Sebelum sholat siwak. Sadurunge maca Quran siwak, ya, banyak. Sadurunge kumpul-kumpul wong akeh siwak. Ya macam-macam, nggih. Karena para ulama niki meluaskan dari apa? Fungsi-fungsi dan keutamaan siwak. Nah, pertanyaan Pak Jun mangke kula jawab. Nah niki nggih, mangke sing nomor kali sing wingking wau, nggih. Apakah bagaimana sunnah sebelum berjamaah takbiratul ihram nggih, saderenge klotak-klotak-klotak siwakan. Nggih, niki dos pundi? Wonten nggih, mriki wonten. Nah, kula jawab nggih. Antara mazhab itu beda pendapat. Ya, contoh kalau ngono sing makruh ya, sing makruh rumiyin. Yang menghukumi makruh ketika sebelum ya, sebelum berjamaah takbiratul ihram ya bersiwak adalah Imam Malik rahimahullah sing wafat tahun 795 Masehi di Baqi, Madinah nggih. Niki diterangkan oleh ulama-ulama Maliki termasuk dalam kitab Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid karangannya Al Imam Ibnu Rushd Al Maliki rahimahullah sing wafat tahun 1190 Masehi niku nerangaken keterangan Imam Malik nggih. Termasuk wonten keterangan dari Imam Ibnu Abdul Hajj Al Abdari Al Maliki rahimahullah ya sing wafat tahun 1336 Masehi nggih dalam kitab Al Madkhal fi Fiqhil Maliki. Wis cukup dua. Apa dua kitab menerangkan Imam Malik atau mazhab Maliki itu memakruhkan orang siwaan ketika berjamaah ya, itu siwaan bukan karena sunnahnya, tetapi beliau menerangkan karena ya itu suara siwaannya kadang-kadang sampai krok krok ya, nggak wong jijik ya, mengganggu kekhusyukan ya. Niki lah dak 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 lah iki piye, mengganggu kanan kiri, dan juga itu sholat harus khusyuk. Kalau kita siwaan, siwaan yang saya nggih. Ya, sampai mengganggu kanan kiri kita, maka mazhab Maliki menghukumi makruh, paham ya? Tapi kalau nggak mengganggu sama sekali, alus nggih, alus nggih. Makanya siwak niku dirambut, Pak. Napa? Ah, dicacah nggih, dirambut. Aja utuh, Pak. Iku lek kaca derunge ihram jamaah, lek ijen gak apa-apa, sak banter-bantere gak apa-apa. Klotak, klotak lek ijen. Lek jamaah sing alus nggih, nggih rambutnya biasa nggih, biasa ngoten nggih. Menapa-napa nggih. Apakah memang sunnah? Memang sunnah. Wonten keterangan dari riwayat Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah nggih. Wonten keterangan yang wafat tahun 661 Masehi di Kufah, Irak. Niki riwayat banyak imam juga. Imam Ibn Mubarak rahimahullah sing wafat tahun 797 Masehi di Irak. Dalam kitab Az-Zuhud juga ada keterangan. Juga ada Imam Al-Mundziri Asy-Syafi'i rahimahullah sing wafat tahun 1258 Masehi, wonten dalam kitab At-Targhib wa Tarhib dan sebagainya. Napa riwayate Ali bin Abi Thalib? Seorang hamba itu hadisnya dawa, Pak. Nggih, cuma kalau ringkes. Seorang hamba ketika mau sholat lalu berdiri mau sholat ya, kemudian bersiwak sebelum takbiratul ihram itu bersiwak, maka nanti malaikat akan berdiri di belakangnya. Malaikat berdiri di belakangnya dan mengikuti bacaan-bacaan sholat sampean ya. Niku wonten hadis ngoten memang. Kemudian mendekat terus sampean dan di atas mulut orang baca Quran akan keluar dari mulut dari apa malah malaikat dan mendoakan orang yang bersiwak selama dia sholat. Niki hadisnya wonten nggih, hadisnya wonten, cuma status hadisnya wonten sing ngarani hasan, gharib, mursal nggih, wonten ngarani dhaif, ana sing mungkar, macam-macam jeneng status hadis. Nah, cuma ada hadis liyane sing luwih napa, luwih sae, riwayat Imam Abu Nuaim Al Isfahani Asy-Syafi'i Al Asy'ari rahimahullah sing wafat tahun 1038 Masehi di Isfahan, Iran nggih, dalam kitab Al Hilyatul Auliya wa Tabaqatul Asfiya, beliau mengatakan wonten hadis Kanjeng Nabi nggih. Niku riwayat dari sahabat, termasuk riwayat Ibu Aisyah nggih. Nabi dawuh, "Aku salat luwih seneng gawe siwak tinimbang salat 70 salat." Cuma niki ya nyun sewu, kebanyakan ulama hadis mendoifkan, melemahkan. Tetapi di dalam mazhab Syafi'i dan juga Ahlus Sunnah wal Jamaah, walaupun hadis dhaif, tapi kalau itu menunjang ibadah kita boleh diamalkan. Paham nggih? Keutamaan amal boleh, boleh. Tak sikatan ah salat, tak mau sikatan, tak siwakan ah sadurunge sembayang, padha karo salat 70 salat. Motivasi ini kan boleh untuk fadhailul amal, keutamaan amal niku. Jadi kata, Pak, hadis, bahkan kata sinten, Imam As-Sanani rahimahullah dalam kitab Subulus Salam Syarah Bulughul Maram min Adillatil Ahkam sing wafat tahun 1783 Masehi di Sona'ah, Yaman, mengatakan hadis yang membahas keutamaan siwak itu kurang lebih, saya teliti, kata beliau, mencakup 100 lebih hadis loh. Nah, biyen gak ono WA, gak ono Google. Wonten-wonten Google saiki enak. Hadis siwak metu kabeh, nggih, ten Google. Biyen gak ono. Makanya nek neliti sampai ono 100 hadis luar biasa. Buku kalau saiki, biyen tul-tul. Entek tul, ngoten. Nggih, kertas kaya kertas klobot rumiyin niku, gak kertas kaya saiki. Cek bandingno. Makanya nek ana wong ustaz-ustaz, nyun sewu, Pak. Ana ustaz-ustaz sing ngenyek-ngenyek ulama hadis, ulama iku kula mangkel. Sebab nyun sewu, ulama kaya, nyun sewu nggih, Ibnu Khuzaimah. Ad-Daraqutni niku gurunya 1000 lebih untuk golek hadis, melayu nak Mesir, melayu nak Irak, melayu nak Yaman, melayu nak Persia, macam-macam. Umpul hadis 40 tahun. Saiki kono kendaraan, biyen numpak unta. Saiki karek enak tok, karek copas-copas nyala-nyalan ulama hadis. Hati-hati, Pak. Makanya guru kita tetap, selemah-lemahnya ulama hadis gawe kitab hadis, tetap kita hormati ya, kita takzimi, kita muliakan, sebab mulianya mereka rihlatul ilmi, pergi keliling mencari ilmu. Paham ya? Biar 40 tahun golek hadis, sampeyan mek sak menit. Tuk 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 tuk, metu Google. Red sak menit. Biar 40 tahun. Ngene kula niku lek ana ustaz saya, Pak, boleh ya ngenyek Imam apa, Imam selain Bukhari, Muslim, Nasai, Imam Syafi'i dilokno, Al Ghazali dilokno, dan sebagainya. Mangkel, Pak. Sebabnya saya dengan guru-guru juga ngaji kitab Al Ghazali sama. Al Ghazali gak karangannya Ihya Ulumuddin tok, kuwatah. Hampir puluhan kitab di karang Al Ghazali, termasuk kitab fikih-fikih jenis syarah-syarah ulama-ulama sesudahnya banyak nih. Ya, bon. Napa malih sunahe nggih? Ya, napa malih sunahe? Ya, nyun sewu nggih. Dek cek paham, kalau mau sanjang niki termasuk siwak niku peradaban kuno sebelum Islam. Jadi siwak niku, nyun sewu, Pak, mboten kemudian siwak niku kayu namine arok nggih. Ten Arab niku sing damel-damel awak dhewe niku biasane niku kayu arok. Namine arok ngoten memang nggih. Nah, itu bentuk siwak. Bukan satu-satunya benda untuk siwak. Siwak niku napa artine? Membersihkan, menghilangkan kotoran, mengharumkan mulut dengan alat apa saja. Yang penting mulutnya tidak bau. Nah, jadi macam-macam. Wong Yahudi, nyun sewu, wong Yahudi, wong Israel, ya kaumnya Nabi Ibrahim, Nabi Sis, bahkan ada sejarah 7000 tahun yang lalu sudah mereka menggunakan siwak. Napa bukti ini? Hadis Kanjeng Nabi piyambak. Termasuk riwayat Imam At-Tabrani rahimahullah sing wafat tahun 918 Masehi di Isfahan, Iran. Dalam kitab Mu'jamul Ausat beliau mengatakan Nabi dawuh nggih, Nabi dawuh, "Iki siwakku." Ya, Nabi, "Iki siwakku dan siwaknya para nabi sebelum aku." Niku berarti napa? Kanjeng Nabi siwakan. Nah, nabi-nabi sadurunge Kanjeng Nabi Muhammad juga siwakan. Berarti siwak itu peradabanku kuno. Diteruskan oleh Kanjeng Nabi menjadi barang yang sunnah. Paham ya? Jadi ada contoh peradaban budaya yang bukan milik Islam tetapi menjadi budaya Islam sebab dan bahkan sunnah sebab dilakoni Kanjeng Nabi. Ya, niki kita paham, Mbak, antara budaya dengan agama. Bon, contoh nggih ten Arab. Ten Arab niki, lek ten Arab namanya siwak, nggih. Indonesia napa? Sami nggih. Siwak nggih. Lek ten Pakistan atau India niku datan. Datan, datan. Ya. Atau miswak, miswak. Kalau Afrika miswak. Nggih. Mesir miswak, bukan siwak, miswak. Bahkan kalau di luar itu, di Afrika bagian ujung, mustak. Opo maneh? Memang istilah ya. Dan kayu yang digunakan masing-masing negara beda-beda. Kalau Arab itu umumnya pakai arok. Arok niku kalau padang gurun niku napa? Semak belukar ngoten. Nah, paling bagus itu adalah siwak di Sahara, di Afrika, Tanzania itu paling bagus kata guru saya. Tanzania. Maka sampai lek nang Mekah Medina tuku kayu arok, tanya min Tanzania, dari Tanzania. Niku agak mahal, serabutnya luwih halus nggih, kemudian manis dan lebih harum. Tapi lebih mahal. Oh iya, nggih. Wong-wong luwih sae nih. Ten Afrika wonten bukan pohon arok, pohon lemon, limon digawe siwakan, rantinge nang ngene siwakan. Kadang gawe pohon jeruk gawe siwakan wong Afrika niku. Wong riyen niku ngoten. Nggih, termasuk Amerika kulit hitam negro niku pohon sena. Pamen kono pohon arok mereka nggih. Nggih, kono pohon arok. Ten Roma itu kayu dari damar-damar yang wangi-wangi. Ya. Sampai nyuwun sewu, Pak, ketika apa? Angge iki nggih. Kemudian digosok-gosoknya untuk sampean termasuk perbuatan siwak, paham nggih? Perbuatan siwak, nggih. Makanya guru kula sanjang, walaupun dengan alat apapun ya, kalau itu niat littiba'ir rasul, membersihkan mulut dengan alat apapun, yang penting bukan benda yang berharga, bukan benda yang haram ya, kelambi sampean, serban sampean, yang penting kasar, bisa bersihkan kotoran mulut dan sebagainya, maka termasuk perbuatan siwak. Cuma masalahnya, apakah sikat gigi, gawe kain, gawe sarung, gawe serban, iku apakah termasuk dapat pahala sunnah? Nangke, nggih, pun. Para hadirin rahimakumullah, ya. Jadi perbuatan atau peradaban siwak itu sudah dikenal 7000 tahun yang lalu. Lawas punan, ya. Semasa Babilonia purba, ya, Arab kuno, Mesopotamia kuno, Yunani kuno, niku pun wonten siwak. Bahkan yang Imam Tabrani dawuh di zaman Nabi Sis alaihissalam, zaman Nabi Nuh alaihissalam, zaman Nabi Ibrahim alaihissalam itu sudah ada siwak dari kayu-kayuan pohon. Kayu-kayuan pohon. Bu, nate semerep lek biong wong biyen gawe boto. Nggih. Gawe serbuke napa niku? Boto nggih. Areng, boto. Lah, perbuatan itu budaya. Sama dengan di Afrika tadi, nggih. Di Tanzania, India, Pakistan, Cina, Mesopotamia, Irak dan sebagainya, di Jawa biyen ya kaya diudek-udek ambek serbuke apa boto, ambek areng dan sebagainya. Fungsinya membersihkan gigi dan mulut. Niki. Lho, kabeh ana napa ne? Ana sejarahe. Nggih. Cuma para ulama mengatakan sing paling bagus nggih, paling bagus niki sing ngomong sinten? Sing ngomong Imam Ar-Ramli rahimahullah dalam kitab Nihayatul Muhtaj Syarhil Minhaj, beliau mengatakan pohon siwak, akar pohon yang paling bagus adalah pohon atau akar arok. Tahu nggih? Arok, arok. Yang kedua, kata beliau dalam kitabnya adalah pohon zaitun. Akarnya pohon zaitun. Ya, lek gak ono niru wong Afrika, pohon limau, pohon jeruk. Lu gak apa-apa, sing penting apa serate niku lembut. Ya, napa? Nang saya ngon. Ora toli untune. Pakai kruwing ae, kayak jongkong gatel. Niki. Lah niku nggih. Kemudian di mana fungsi apa keutamaan siwak, Pak? Nggih, kuatah, Pak. Siwak niku kuatah keutamaane nggih. Siji, napa? Ya jelas merseni mulut, nggih. Nomor dua, membuat Allah ridho. Allah ridho kepada orang-orang yang napa? Yang bersiwak. Niki hadis sahih. Riwayat Ibu Aisyah radhiyallahu anha, nggih. Sing wafat tahun 678 Masehi di Baqi. Niki hadis sahih riwayat Imam Bukhari rahimahullah sing wafat tahun 870 Masehi di Bukhari Uzbekistan, dan juga riwayat Imam Muslim rahimahullah sing wafat tahun 875 Masehi di Naisabur Iran. Napa dawuh Kanjeng Nabi? Ya, asyiwaku madharatun. Siwak niku apa? Pembersihan mulut, nggih. Alat pembersihan lil fami untuk mulut, nggih. Mardhatul rabbi, dan juga mendatangkan ridhone Allah Subhanahu wa taala. Kemudian gawe setan ngamuk. Nggih, setan ngamuk, setan benci, setan ngadoh. Napa ngadoh? Sebab ketika kita bersiwak, itu hadis Kanjeng Nabi, malaikat-malaikat mendekat kepada panjenengan sebab malaikat seneng ambek wong sing gawe siwak. Ya. Padahal ana omah angker nggawa siwak. Insya Allah melayu. Lah, pancene dudu siwake, Pak. Wong wedian. Kok siwake gak mandi siwake, gak siwake, Pak. Sampean wedi melayu dhewe sampean. Nun, nggih. Normale nggih, malaikat pencatat amal kerasan kok sampean. Nggih, sing apik, malaikat ana ati atid rokib nggih. Niku kerasan. Niki dawuh Kanjeng Nabi, termasuk napa? Juga termasuk menguatkan pandangan, mencerdaskan akal, meluruskan punggung. Fungsine niki. Ya, niki wonten ten kitab-kitab para ulama, contoh. Dan kitab Tagrib ya. Kitab Targhib wa Tarhib wonten Imam Al-Mundziri ya wonten. Asyiwaku yazidi fil hifdi nggih. Jadi siwak itu bisa memperkuat atau menambah hafalan. Makanya biyen, nyun sewu, Pak, biyen nang pondok iku pasti arek nyekel siwak, biyen. Napa? Sebab dibarengi karo apalan. Nggih, karo apalan. Coba sampean tingali arek-arek sing apal Quran nggih, pada pondok niku pasti siwakan, tak durung ngapal Quran. Niki sing dawuh sinten? Sing dawuh Kanjeng Nabi, diperkuat oleh keterangan Imam Al-Mundziri, diperkuat keterangan Imam Al-Ghazali dan kitab Ihya Ulumuddin sing wafat tahun 1111 Masehi di Tus, Iran. Kuatah, Pak. Ya, kuatah. Loh, carane terus pundi ketika kita kuat hafalan, terus pundi carane? Wonten tiga kata Imam Ghazali. Napa? Siji, sering siwakan. Cepet hafal niku. Nomor loro napa? Sering poso. Sering poso. Nomor telu napa? Sering-sering maca Al-Qur'an. Tiga niki kata Imam Ghazali bisa untuk tawassul atau sarana menguatkan hafalan, juga menyehatkan mata. Niki. Bahkan ada kitab kesehatan Al-Quran yang mengatakan kalau ingin nggak pikun ya di masa tua, maka sering-seringlah membaca Al-Quran. Niki, loh, wonten penelitian, malah mboten tiyang Islam sing neliti, ten Amerika. Mboten Amerika, Pak, ten Amerika. Niku wonten penelitian ulama profesor kemudian masuk Islam. Oh, bener hadis si Kanjeng Nabi. Masya Allah nih kan luar biasa. Nah, pun nggih. Lek anake cilik kepingin fasih lesannya, maca Quran, maca hadis dan sebagainya, maka ajari anak-anak bersiwak. Tapi siwak jok gede, gede nyesuaikno areke, Pak. Sing cilik ngoten. Mosok siwake bapake gidal tok dikekno anake. Sampe teko dhewe sing cilik lembut ngoten nggih, siwakan. Putu-putune disiwaki nggih. Wong sikatan gigi mboten nam apa ngalap barokah Kanjeng Nabi siwakan. Tempel tok, tempel pun nggih, tempel arek cilik ngoten nggih. Pun. Nah, para hadirin rahimakumullah nggih. Saking senenge siwakan, nyun sewu nggih. Ana riwayat Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah niku cemburu kali siwak dateng Sayyidah Fatimah, cemburu. Titik siwakan, titik siwakan. Ibu Fatimah, Sayyidah Fatimah siwakan terus. Sampai ketika Ibu Aisyah pergi, siwak jupuk Sayyidina Ali, jupuk. "Eh, siwak, siwak," ngoten, ngamuk. "Cek mulianya cangkemmu apa siwak sampean. Mlebu cangkeme Sayyidah Fatimah, cek mulyane awakmu siwak iki," ngoten, Pak. Cemburu no siwak. Lek awakmu ki urip. Lek urip temen tak pateni. Loh, saking cemburunya, bukan cemburu elek, Bu, cemburu apik. Saking mulianya siwak yang dilakukan oleh Sayyidah Fatimah ya radhiyallahu anha. Awet nom, betul. Salah satu fungsi awet nom, fungsi siwakan adalah awet enom, betul. Sing dawuh sinten? Sing dawuh Habib nggih Sa'ad Tarim Al-Yamani, dalam kitab beliau wonten nggih. Jadi ben awet nom, ibu-ibu nggih, arek mbak-mbak sering siwakan nggih, sering siwakan, melunakkan gusi, berseni untuk memperlambat penuaan. Oh, niki napa kitabe? Kitab Fawaid ya, kitab Fawaidus Siwak ngoten. Fadilah siwak. Niku wonten kitabe, Pak. Wonten kitabe. Adzan. Eh? Ah, ya. Ya, dan sampean luwe, kata beliau dalam kitab Fawaidus Siwak, lek luwe, terutama sampean sing umur haji, sing sering nang Masjidil Haram, Nabawi nggih, nunda lapar, siwakan. Ya, siwakan. Ini kata beliau dalam kitab beliau, bisa menunda lapar, fasih lesan, juga gampang rezeki, kata beliau dalam kitabnya. Apa oh? Sebab malaikat sering nyidek, gak gelem ngadoh. Sampeyan ndonga apa ae siwakan, malaikat amin. Malaikat amin. Seneng sampean gara-gara siwak. Siwak kudu diumbah, Pak. Ojo dijarno mau nggih. Siwak. Pokoknya siwak ketok ambu, ketok warna wis coklat-coklat kidal. Sampean umbah. Lek guru kula dawuh dikum ambek banyu mawar, ambek wangi-wangian. Paham ya? Dikum, sampe wangi dikum, ya, diumbah, dikum. Dikum. Tapi aja dikum langsung tak sak kidale. Berseni sik, berseni rambutnya diguwak sing lawas nggih, diguwak, diganti rambut sing nyar jilat maneh. Ngoten, dikum sewengi. Lah wis beres dikum, jare guru kula, kum-kumane siwak bisa diminum sebab mengandung enzim dan antibakteri yang luar biasa. Syaratnya diumbah sik baru dikum. Kalau kidale dikum sampean, gak metu wangi, metu uler sampean. Pun adzan nggih. Nggih, mugi-mugi manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma 'allimna 'ilmal Qur'an wa 'allimna 'ilma la ilaha illallah wa 'allimna min ladunka 'ilman nasiru bihi kamil mahyati wal mamat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad.